Ngopo ra iso ki wong normal. Niki kadang-kadang saking SMK, alumni SMK Negeri Kedawung mugi rawuh, malah kaporo saking DKM utawi takmir Masjid Darussalam ugi nderek mirengaken, malah kaporo wau kirim bunga papan selamat kepada seluruh pengurus Pepadi Sragen, mugi-mugi tambah rezekinipun, amin. Tambah ngerboko usahanipun, amin. Tambah anakipun, amin. Arep amin wis pokoke melu amin ngono. Lah kowe ya iso. Lah ki arep tambah karo sapa ora duwe kok. Entang golek. Lah iya. Ya ayo dalam pencarian yo. Ngaku rondo 5 anake. Lalu ya Mas ya. Pepe ngono pane, atimu pirasane. Etan kali kula yo kali. Kali ono wote. Etan gem ati keluarga mati. Yen ditimbang podra bote. Ayo yo. Ya Mas ya Mas. Salalilo. Salalilo. Lah ya iki mau sing bablas ki jumlangan sapa? Pandu lho. Lah iya. Kabeh iki manut pengendang. Oh iki piye? Lah Pandu. Hitungane piye wong janjiane kalih Bapak cuma 2 tayu kok. Pandu. Iki dadi 3 tayub. Nggih, Pak. Oh Bapak. ya. Santai wae. Iki kok njaluk tabel Pandu iki. Padahal tasih dangu kok. Yo enggak apa-apa. Pokoke aja dhisik adan Mangke niki tasih kathah sinden ingkang dereng asta mangke saged. Enggak usah dibatasi jam kalih ya Pak nggih. Sampun sak kesele sing nabuh ngoten mawon. Sak kesele nggih, sak kesele. Mengke piye Mbak Keni? Pripun? Nek jam 2 luwih berarti entuk bayar dalange. Dalange sing bayar. Kowe lungguh nang ngene iki rekake iki bendahara ngono to kowe iki. Nggih. Wis gampang. Ayo, Dok. Ora butuh kae-kae yo Mas. Nadu. Bayu. Ate gila suwe-suwe to Mas. Lho gila rasa disawang terus diolu. Diolu. Bagong. Jiji. Untuk mau nyambung gawe. Ayo yo. Ramadan. La. Tepuk tangan untuk Mbak Rini Mas Bagong. Nggih. Iki ketoke penabuhe salah tampa iki. Seloke ngajak biong kedil, seloke suwuk. Luar biasa. Nggih, nuwun. Dik Kangko nggih tasih lenggah. Nggih. Mas Kangkon apa sih lenggah? Tasih. Nek nembe anu kalih Gustine nembe rapat ketinggalan. Oke. Cobi kula nyuwun gunganipun Mbak Riri rumiyin ben marai melek. Jumeneng Mbak Riri. Sragenan, Cok. Mbak Riri nyuwun sing kendangi Mas Didi ku rene. Nggih. Cobi dipun aturaken remenanipun Pak Haji Untung, cobi. Pun boten napa mengki kan saged diputer-puter. Setreme, Gri. Nggih. Jangan koro Kang. Jangan koro. Nggih. Jangan koro. Beliau